Mamai Gali. Dalan. Dewi Pusparani. Wong Teluk Agung. Bos Taiwan sing ana ning Slieu. Kanggo Bunda Viva sing ana Monggo. Bos Demang, calon tuan rumah Bos Demang sing gaul gelis. Mamai Gali. Mamai Gali yang kedua. Oh iya, Mamai Gali, Mimi Gali. Haji Bongak. Kanggo Mamai Gali, Mimi Haji Gali. Bongak. Kang Haji Mamai Bongak. Gali, Dewi Mimi Gali. Pusparani Wong Teluk Agung. Wulan lintang ketutup surem paribawan Mamai Gali. apang mengkenen rasane wong tinggal demenane wong sumur adem mangan orang ngeli wong sumur adem turukan ora lali rasane sepi. Mamai Gali, Haji Bongak, wong sumur adem. Kanggo wong Mamai sumur Gali. adem. Sampai kapan ra bakal kelalen Mimi Gali karo janji bengen sayang mungkari gambare Mamai Gali. sayang mungkari arane tangisan wong rindu wong sumur adem ing sejerone kalbu wong sumur adem wong sumur adem wong sumur adem Mamai Gali. wong sumur adem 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 maning wong sumur adem Mimi Gali Mamai Gali wong cimpret wong cimpret wong cimpret wong cimpret wong cimpret wong cimpret Mimi ayah Mamai ayah Mimi ayah Mamai ayah Mimi ayah Mimi ayah Mamai ayah Mimi ayah sayang sing anak saksi bisu Mimi ayah ngerti ki badan lagi rindu duhai sang pujaan kalbu Mimi Gali. wong cimpret sing paling sayang wong cimpret sing paling eman Mimi Gali. nyumponi panggilan kang kuasa Mimi Gali Mamai Gali Mamai Gali, Mimi Bos Gali. Laundry. Bos Laundry. Bos Laundry. Bos Laundry. sampai kapan ra bakal Bos kelalen Laundry. karo janji bengen Iya siapa cek? Kanggo Bunda Viva sing ana di Hongkong. sayang mungkari gambare wong sumur adem sayang mungkari arane wong sumur adem tangisan wong rindu wong sumur adem ning sejerone kalbu Mimi Gali. rasane Mimi Alim sing ana di Saudi. Bos Taiwan. Nom Dewi Pusparani Wong Teluk Agung. Calon tuan rumah. Mamai Gali. Mamai Gali Mimi Sing duwe Gali kedoya. kanggo wong cimpret Bunda Viva sing ana di wong Hongkong. sumur adem
sayang mungkari kembare sayang mungkari arane tangisan wong rindu ning sejerone kalbu rasane pilu